Kowe upama Jumatan banjur sapimu ucul kowe piye tindakan? Loh, yang Jumatan sik no, Bos. Sapimu ngebyong tanduran. Tonggomu nesu, gacok gegermu kowe. Ya sapine dijikok sik terus agek Jumatan. Jumatane selak bar. Kowe jane nyapa to sapi ucul ya mono ki lho nyapa. Apa payen? Sama kita kok yo nyeleneh ora kok nyeleneh. Wah liyane dina Jumat yo keh dina liyane lho. Kok Jumatan mau arepe diwiti sembayange kira-kira kurang 5 menit sapine ucul. Sapine ucul. Ya iya. Ya Tindakanmu piye? Yo mbok kowe. Lah apa-apa kleru kok sampean. Lah pene Jumatan sik sapine takono yuda. Ora iso. Jajal awakmu jajal. Lah nek iman iki kaya aku. Umpamane tak tekoki dina Jumat sapimu Jumatan. Halo. Aku kok aku. Sorry, dina Jumat awakmu Jumatan. Ya. Lah terus sapi muncul apa sing kudu mbok lakoni, Dik? Tetep budal Jumatan Sapimu ngebyong tanggurane tanggamu bongko kowe. sing duwe sapi sapa, Lho, sapine sapa wong aku ora duwe sapi kok sapi ucul. kowe ganti. Asang kowe. Kowe ganti to? Ora duwe kok. Tukono to Pak cilik-cilikan ngono bisa ucul. Angel kowe iki angel momen karamu ya.